nyogo kakiring bungeling tetep banget kanoga kinaryo ekonori sang pawang kang kinaryo pratondo kinaryo pralam pitok kang go dalan sumusuping dan halus saning Gusti Kang Murba ing dumating sampun anggelar jagat saisine. Kinarya kanggo sarana nyusupake titahing Gusti Kang kasat ing netra. Semapan ana kayu mapan ana watu mapan ana banyu uga mapan ana ing lemah. Watak alus sing duweni watak sedengan uga sing duweni watak kang luwih kasar sumusup ing sak mengkone barang raga-raga kang priji kanthi ungeling cemeti ambedhah angkasa ampyak sepining swasana pating cumloro kinaryo sumusup sumusup yut oi dadala yo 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 oi dunungan sukmo ana sukmo lelono ana sukmo kabuyo ana sukmo kang akal bakal cikal bakal ae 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 thank you.
Oh,
selalu bapakmu dhewe. Ning omah. Wis entuk. Nek entuk taliase. Nek ngono tak dadi. Ayo dadi, Pak. Dadi. Heeh. Nggih, mangke mbok pilih. Saged Pak Rudi Hartono. Mbak Mbak Juri arek nyawer. Pak Rudi Hartono nggih. Biasane Bapak Juri nyawer. Yudi Hartono, Pak Yudi Hartono. Pak Yudi Hartono. Pundi piantune? Menika kapureh tidak mlebet kalangan, menika kapureh kapureh nyawer sik niki. Dadi request iki. Mangke Mbak Mbak Rani nggih saged nyawiji nggih. Oke. Mbak Rani CH. Mangke saged. Iki Nurli BH. Lha padha. Nurli BH. Mbak Rani Kusnul. Mbak Rani Kusnul. Kusnul tapi kan CH. Nek kowe kan kasana. Nek kowe Kusnul. Kusnul. Kan ngendi mau? Sabdo. Sabdo. Sapa iki bagiane? Pak Mudi to. Yo iki pite kowe kok yo. Sabdo Pandito Ratu. Bapak Yudi Hartono. Syukur-syukur saya ketrotok pak ya. Melu jadi. Melu jadi. Mbok dulang apa? Mbok dulang somay sak sambele to. Eng anu tahu bulat. Yen gletra ora kena ditutupi. Nurli melu wong gledrak. Le gledrak karo slonjor. Ya. Duh. Oh, sik Mbah. Kok kembangnya ora rata iki? Lah aku ki paring ora sekilo. Ayo Kak Isen. Anjeng gelek tangi. Arung gondore kenduk. Dokter, eh, letra omen, eh.
Dadi koyo dadi koyo angka 10 iki. Angka 10. Anjeng gelek nang di mana terung kendari ambek ku manunge apa manung manung kodan wedo nanti papa gedang ojo menso nek papa gedang menso oneng dhuwur kendang urung urung ojo gledak dhisik lagi wis wis sempuyungan iki piye sing ning dhuwur panggung ora ayu. Oh, mau jatuh tukang kendang ya? Oh ya, bener-bener deh nggak, aku keliru aku nembang. Ya, saya ganti. Arum kondori o kenduk matune opo hubungan ini sebelah ini. Nurli ngentot wih. Lah yuk, seseorang gue mangan terus ya. Anjeng gelek tangi meneh arung kendari o genduk mano e omo mano mano bodan beso aneh papa gedang ojo beso aneh papa gedang beso aneh ngarep gedang balas kue Jeff. Bu. Nah, yo, ini bagi Jeffrey genti. Nah. Yeah. Oh, ngono kuwi dan aku kayak kleru. Duh, iki. HP ku gue pancatan munggah Nur. Apa iya? Layar ilang sepojok. Nanti terus kayak. Kesurung. Libungnya ditek ya, dibacet ya. Sabtu pagi paratu I'm so
Gusti Pangeran ngijab bali. Jane itu kan Nur kan. Heeh. Nah kok ini dadi ora entuk saweran. Coba kene sing dono, kok menapa kono entuk. Lah sing ngendi babak juri bayang? Kok nek babak juri welas mule le nyinden mau iso sawerke kowe kabeh. Heeh. Mau bayaran. Oi, mau bayaran. Kok dipakai karo Mas Budi wae. Dadi mau cok karo swara sing di atas sing dhewe. Gebel. Oh, it's so
Yeah.